Terus tak caplok nganggo rong. Tendang terus. Siap kon guri tapi lho, kon guri lho. Almahera ras. Aduh.
Ya, apa sih tok? Alah biasanya nek reok-reokan nek ketepaan biasanya abang-abang 5 ya Bu ya. Dititeni kowe saiki. Eleng-eleng Pak aja ndek bojo cah iki ngejam larat cah iki. Alah jelas.